menawi wonten perlu kula arsa ngangklungaken dongga nilingaken karna nengga rumentahing sabda jengandika pun sinuwun Dewa Srani ya. Ana babakan kang kineker. Ana apa nggih Dewa Srani? Mara gage matura, mara diage sambata marang ibumu aku Bathari Durga. Pangusa ndandang mangore ya nang ya Gus. Nuwun inggih Kanjeng Ibu. Pranyata leres dawuh jengandika Kanjeng Ibu Bathari Durga mbok bilih. Sakmenika kula wonten ingkang kula penggalih. Lah ya matura to matura. Sing kok pikirake iki janjane apa mbok menawa ana reruwet ibu bisa ngudari yen to napa peteng pun ibu Bathari Durga iso madangake heh Dewa Srani. Kowe iki wayahe mangan ya ora mangan, wayahe turu ya ora turu. Janjane sing kok pikir iki apa matura nggih bocah bagus. Nuwun inggih Kanjeng Ibu, matur nuwun. Wekdal sakmangke kula mboten menggalih babakan napa-napa jernyatanipun. Jernyatanipun bondo donya kula matumpuk-tumpuk. Derajat kang sarta pangkat inggih boten nguci wani nanging emanipun dereng jangkep gesang kula, gesangipun pun Dewa Srani. Bilih kula dereng gadah panodya ingkang saged ndampingi gesangipun kang putra pun Dewa Srani ing Tunggul Malaya Kanjeng Ibu. Batobat. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara arep rabi ae dadak bingung ki ngopo Dewa Srani? Kowe iki ora kurang samukawise. Dasare kowe iki ratu sugih, ratu kondang bondo ya pirang-pirang. Wong wedok kok ro Dewa Srani iki ngintili tak omongi. Mara diage cah wedok ngendi jenenge sapa? Matura ibumu. Pun ibu kang bakal saguh nglamarake. Kowe njaluk cah wedok sing model piye, ha? Cah wedok seleramu sing model piye? Sing gedhe, sing ramping ning linet, sing bokonge gedhe sisih. Ayo, matura Dewa Srani, matura. Ibu. Baris kures bloko suta, blak kutang terus terang. Ingkang kula gadang-gadang ratri pantara siang. Menika sanes wanodya limrah nanging ngemungaken wujudipun Hapsari utawi widodari. Dewa Srani. Apa kowe lali? Apa kowe lali? Bapakmu iki panguwasa kayangan, pukulun Bathara Guru. Nudinga wae Dewa Srani, nudinga. Tartamtu keturutan napa kang kok kepengenake Dewa Srani? Nggih. Kanjeng Ibu, mugi kawuningan. Boten asanes ingkang saged nyenggol bedoring kalbu. Nuwun inggih widodari swarga dahana atmajanipun pun pukulun Bathara Brahma nenggih pun Dresanala Kanjeng Ibu. Piye balenana ucapku Dewa Srani?
dadi rasanipun Ibu Slendra kang dadi jiwane ibumu. Aja ngawur kowe Dewasrani, aja ngawur. Widodari kayangan kuwi akeh, kenang apa kok kowe milih sing duwe bojo ki ngopo? Dresanala ki wis kawengkuing kakung, Dresanala ki wis duwe bojo, paham apa ora kowe sijo, kowe mudeng apa ora? Nanging Kanjeng Ibu, ati kula menika sampun boten kenging dipun goroi. Bilih kula tresna kalian Side Dresanala Kanjeng Ibu. Kowe iki nyawango githokmu Dewasrani, kowe iki nyawango githokmu. Bojone Dresanala ki sapa? Panengah Pandhawa kekasih Raden Janaka, ambak kowe iki ratu, ning kowe iki ratu cilik. Beda karo si Janaka, Nadyan to mung satriya ning satriya kondhang kaonang-onang kajuara saindenging jagat raya. Duwe gelar lelananging jagat lancuring Madyapada. Kowe iki karo Janaka pedhot, ngerti ora? Kalah sekabehe, Aja nekat kowe. Timbang lara atimu tak omong isih aja nekat. Boten Kanjeng Ibu, boten. Sampun bunder tekad kula, sampun golong gilik niat kang sarta sedya kula. Anggen kula tresnani sipun Dresanala. Kepara menawi kula boten kelakon sesandingan kalian putri swarga Dahana pun Dresanala, kula entengaken pejah kula. Aja! Aja! Ya Dewasrani, ya. Ana tetembungan anak polah wong tuwa uga melu kepradah. Yen ngono pun ibu kang bakal mbudidaya kang sarta ibu kang bakal ngreka daya Dewasrani. Aku bakal sowan marang bapakmu Bathara Guru, pun ibu kang bakal motah supaya kowe bisa jejodhoan kelawan si Dresanala. Lho nggih. Menawi mekaten ngaturaken panuwun dumateng Kanjeng Ibu Bathari Durga. Didom gaweane yen pancen mangkono, liripun kados pundi Kanjeng Ibu? Aku bakal sowan marang bapakmu Bathara Guru wadya balamu saka negara Tunjung Malaya supaya mudhun ing Madyapada goleki panengah Pandhawa sing jenenge si Janaka. Bakal luwih gampang anggonmu dedhaupan kelawan si Dresanala. Nggih, sendika ngestokaken dawuh Kanjeng Ibu. Ngejukna Bantala, ngejukna lemah. Supaya apa kang dadi niat kang sarta tekadmu bisa kasembadan nek Dewasrani. Maju ing romo
Go! As! Go! Wah! Prabu Kala Durgangsa saka negara Tunjung Langkapan. Wah!
Sang Yaksendra Gora rupa mangesos kadyangen pangsempal kaprapal selo-selo kaplasa satolo mayu mangungsi kagiat kagodha kang jaga bumi ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara iki abdi reh-rehan saka negara Tunjung Malaya ora pangling kowe ratu ing negara Tunjung Langkaban dene jejulukmu Prabu Kala Durgangsa Kanjeng Dewa jimat pepundhen kula donya prating dalan. Sinuwun Dewa Srani ingkang amiji kang abdi kula pun Kala Durgangsa. Kula jumadhong dawuh wonten wigatos ingkang pundi dene wanter animbali kula Kala Durgangsa saking negari kula Tunjung Langkaban. Menawi wonten perlu kula arsa ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentahing sabda jengandika pun sinuwun Dewa Srani ya Kala Durgangsa ya dina sakmengko aku nimbali marang kowe awit ana jejiban kang ora enteng kang bakal ndak sampirake ana pundak kiwa kang sarta pundak tengenmu. Wajiban menapa ingkang kedah kula sanggul. Dina iki lumarapa, dina iki tumedhaka. Ana ing Madyapada saperlu nemoni panengah Pandhawa sing jenenge Janaka Arjuna. Wis ketemu karo panengah Pandhawa satriya ing Madukara Janaka ya Arjuna rasa ndadak kesuwen bandanen tangane srimpung sikile bacok gulune menapa dosa kang sarta kalepatanipun panengah Pandhawa satriya Madukara kala wau sinuwun sumurupa Kala Durgangsa ing ripalungguhan iki aku gandrung kayungyun gandrung kepati-pati karo Wanodya saka ing swarga dahana atmajane pukulun Bathara Brahma kang sesilih Dewi Dresanala rina pantaraning wengi ora ana sing tak penggalih ora ana sing tak gagas kanthi kandas saka lebeting tyas ora ana sing tak gonthong nganti cetha ning nala ora ana sing tak teliti nganti permati nganti tekan jroning ati kejaba mung Dewi Dresanala. Kamangka Dewi Dresanala kuwi wis winengku ing Raden Janaka mula aku nimbali marang kowe. Gandeng madya balamu mangewu-ewu. Bakal weh gampang dalanku, bakal weh gampang saranaku. Anggonku bakal sesandingan kang sarta dedaupan karo kusumaning ayu Dewi Dresanala. Yen Janaka wis tumekaning pati, yen Arjuna wis tumekaning pralaya. Nggih, ngestakaken dawuh. Kula ingkang sagah jumangkah kang sarta sagahku mrembyah.
nyirnakaken satriya Pandhawa ingkang kekasih Raden Janaka kala wau. Bagus. Pilih ana prajurit sing atos balunge sing kandel kulite. Waton lanang nyekel gaman. Lading pangirsing daging bathok wadahe getih. Budalna kirapna kang sarta kepiyakna wadyabala mung saka negara Tunjung Langkaban budala kanthi cara lumaris. Aja nganti tundha Bima, bidal dinten apa ora ketang colok lintang sambung apa rambatan pundak budal dina iki. Kowe Ratu Tunjung Langkaban Prabu Kala Durgangsa. Hey!
ramyaning kang sasongko kumenyar
rengga ruming puri manggen tanpa siring halap ikang omah mas lir muruping langit om Bhagwan sarwa manik om Om awik nam astuna masidi sekaring bawana langgeng Kakang Narada nggih Kakang Kaneka Putra pragenjong Pak Bong warudayang ati negara wong welut bisa bandeng wareng kula wonten punapi Adi Guru Monggo sak mangke kula aturi nyekecakaken anggenipun lenggah awit wekdal menika kula Bathara Guru nuwun inggih pun manik maya mboten saged pratitis anggenipun badhe wawan pangandikan kaliyan jengandika Kakang Resi Kaneka Putra labet dinten menika kayangan Suralaya kedayoan pun Batari Durga nggih Batari Permoni Kakang oh nggih Adi Guru inggih sasana saha wekdal kula aturaken dumateng Adi Guru anggenipun badhe manembrama dumateng Kang Garwa Batari Durga saking Dandang Mangere Nun inggih Kakang, matur nuwun. Durga, padha becik sak tekamu ngabiyantara marang jeneng ulun, Pramoni. Tobat. Nun inggih Pukulun. Nering sambikala prapta kula sowan marak jengandika Pukulun. Anggen kula bidhal saking Dandang Mangore mbok